gede cilik kuwi rak ya senengane dhewe-dhewe to Pak De. Betul. Nek umpamane aku dadi bojone jenengan nek umpamane gedene semene rak ya malah rasah dadak anggo kasur to Pak Dalang. Iki tegese bojomu ki ngopeni awakmu. Kowe iso makmur subur. Ana lho dalang laris bojone sik tetep cilik wae. Ana ta? Kuwi lemu ya, lemu makmur ayam tentrem loh jinawi Kertaharjo. Lah kowe ora ngerti bojone Mbak Tatin. Dene Mas Tulus, awake masalah kari lunglit tok. Ora yo padake saiki wis rada lemu. Loh, sampeyan iki wis cilik Mas Gareng. Mas Tulus iki saya cilik neh. Menyesuaikan. Kok iso? Lombok tumumpan tahu. Tahune Iki. Taiwan, kowe Taiwan. Ketoke ngewangi ning kok malah jelepan. Monggo Bapak Ibu menawi pengen dahar tahu menika sampun cemawis. Lah menika lombokipun nggih sampun cemawis. Aja mbok tawake tak boronge dhewe. wah. Garenge rakus jumeneng ya kuwi Pak Sumarbagyo Gareng. Terus dibarengi karo udan men ora kendho semangate men kiprah blendrong. Ya apa? Sing adate Pak Gareng le kiprah gagahan Ki Ijen men ana warna yang lain tak barengke karo anakku wedok ya kuwi Mbak Okvalica. Iki ya saka lulusan tari isi Surakarta. Joget gagahan ya iso, insyaallah iso. Mula dipamerke marang warga masyarakat Kemiri sedaya. Oh iya. Monggo Mas, blendrongipun dados, ya Pak.
tepuk tangan yang meriah, luar biasa ini. Pripun sampun terang dereng ngriku? Nun? Dereng. Mpun apa dereng, Pak? Dereng, ampun dipaido. Udan niku saking banyu niku penguripan. Muga-muga niki dipun ijabahi dening Gusti dados penguripan ingkang sae kangge warga masyarakat Kemiri sedaya. Nggih. Pripun Mas Gareng? Nggih niki sik. Niki kajenge ketok kula tak munggah sik. Nggih. Nah, ngeten nggih. Cetha niki cetha. Cetha. Nggih nyuwun pangapunten. Saderengipun nggih alhamdulillah puji syukur saged sowan mriki malih Mas. Nggih. Wong ternyatane nggih pun wungsal nggih kaping kalih nggih. Kaping kalih menika sowan mriki sareng kula. Kaping kalih ning kula nggih ngemutaken Pak Kades. Napa? Pak Kades niki lak nembe ping kalih hitungan Jawa niku kudu genep ping 3, Pak. Lah telu ki napa genep malah ganjil no niku? Lho nek yen wong Jawa ki hitungane ganepe ki ping 3. Nggih. Ora angka ganep ning hitungane ganep ping 3. Heeh. Nah, saya Pak Lurah, Pak Nurdianto menika sampun 2 periode insyaallah. Nggih. Insyaallah panjenenganipun menika badhe pikantuk amanah malih untuk 3 periode ngayomi warga masyarakat Kemiri mriki sedaya. Lah menawi panjenenganipun Pak Nur menika dados kepala desa lan masyarakatipun tetep guyub rukun, mboten namung ping 3 ning marambah makaping-kaping anggenipun nguri-uri lan ngurip-urip budaya wayang. Ngoten nggih niki jenenge tontonan mboten bobor yen cara Semarangane. Nggih. Niki masyarakate sing rawuh mboten mung penduduk utawa masyarakat ning desa Kemari niki Kemiri. apa? Kemiri. Kemiri ki penduduk kene asli ki desane Kemiri. Aku kok Semarang rene iki Kemari. Oh iya. Maksa plesetan sampean iki ora. Iki tadi melune lak kecamatan Buburan to ki. Nun? Kecamatane Buburan. Kecamatan Jenangan. Jenang karo bubur iki padha wae. Iya. Iki luar biasa sing mirsani. Nggih. Ora beda taun sing kepungkur, 2 taun kepungkur. Leres. Wah, aku ki nganti meh lali yen tau ditimbali rene. Wong duite ya wis entek kanggo mantu. Iya. Mosok mantu entek, kudune bathi lek mantu ki. Aku ngerti watakmu angger ketoke sepijok mantu undangan ngono. Wong mantu kok proyek. Mantu ki nawa itu ibadah. Heeh. Nikahake anak. Ora beda kaya Pak Kades bengi iki lak ibadah ujube. Leres. Nadyan biayane kurang ditutup oleh beliau. Nggih. Wah Pak Nurdianto ki jan betul-betul sesuai karo asmane. Kok iso? Nur kuwi memberi cahaya. Heeh. Dian kuwi pepadang. Bener. To kuwi nata. Dadi beliau menjadi kades kuwi nata memberi pepadang lan cahaya desa Kemiri. Wah, iki Pak Nurdianto. Nurdianto. Nggih. Desane Kemiri. Apakah makna dari Kemiri? KEMIRI. Kaki kabupatene melu Ponorogo. Leres, nggih. Ewadene kadese Pak Nurdianto asmane. Betul. Masyarakate guyub rukun. Iki isih nglestarekake budaya bersih desa rasulan apitan lan liya-liyane. Rame kahanane bengi iki mergo gelar wayang kulit dalange Ki Cahya Kuntadi. Terakhir iki bengi ana garenge sing saka Semarang. Wah. Meksa katut jenengan kuwi. Katute kudu digaris bawahi nganggo Semarang, Mas. Mergane. Mergo saiki gareng ning ndi kabupaten kota wis akeh. Oh iya. Nggih. Nek ya ora apa-apa wong jenenge ngedum rejeki. Leres. Kaya Pak Kades ngene iki lak ibarate ngedum rejeki secara tidak langsung. Nggih, leres. Dana rasa, dana driyah. Ora lokak bakal saya kebak Mas Gareng. Pancen panjenengane Pak Kades ki orang yang sudah siap menjadi kades.
Buktine apa siap menjadi kades? Sesuai dengan jabatan beliau kades. Kades itu orangnya harus memenuhi syarat 5 huruf ini. KADES. K. Karakternya harus baik. Karakter ki sifatnya kudu becik. Kuncine niku nggih. Nah, A. Akalnya harus pintar. D. Dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. E. Ekonominya harus mapan. Terakhir S. Spiritualnya harus tebal. Wah, kuwi artine kades. Ki Pak Nurdianto ki kuwi. Iki memang tak lem ki tenan Pak Nurdianto bengi iki tak lem pokoke. Sebabe apa kok dilem? Tekodok wis disuguhi gule karo sate. Enak to? Aku kolesterolku pas dhuwur ya maksa tak buntel, Mas. Go mulih. Go mulih no edian suguhan. Ponorogo Semarang ki adoh teko Semarang dadi apa gulene? Loh. Sing nglegake sing nyuguhi. Disuguhi ora dipangan ki gelo piyayine. Tetep tak buntel tak gawa mulih. Tekan ngomah? Tak dol. Loh. Sampeyan iki dagelan kondang laris moko adur gule lho. Sik to, apa wong dodolan iki kudu wong sing ora duwe? Wong sing duwe ya entuk dodolan. Nek ya ora patut diparingi saka panitia kemiri kok njur tekan omah didol. Awit tekno yen aku butuh duit tok. Lho nyatane karo Pak Lurah ya wis dilunasi sore mau. Lah, mergo wis lunas ki aku golek tambahan. Malah Ora tenan aku tenan matur nuwun tenan ditimbali rene nek wis tombo kangen, Mas. nggih, ning ora mandeg teko semene lho Mas Gareng. Babe. Desane lak Kemiri wis kok terjemahke kok jabarke. Kecamatane Jenangan. Apakah kepanjangan dari Jenangan? Iki jenenge camate mbuh aku rung tepung. Mergo rung tau nimbali. Lah. Namun demikian, lagi tetep panjenengane ya rawuh bengi iki. Nganti ora nimbali tak enteni. Dagelan kok ngincim ora. Ora ngincim piye mosok kadese wis nanggap kok camate ru nanggap. Yen aku ya isin. Loh, kose to? Kades bersih desa ki mergo disengkuyung karo warga. Lek Pak Camat dadi kepala ning kecamatan apa ene kok bersih camat ora eneng. Yo dianake. Dianake piye? Bersih kecamatan dianake. Anggarane? Lho, kok kades? Kades piye? Engko sing urunan kades-kades. Loh, Kemiri urunan saka warga, akhirnya ditutup karo Pak Kades. Kuwi urunan kades-kades sak desa, sak kecamatan Kemiri, sak kecamatan Jenangan. Sing nutup kok sapa terusan? Lho sing matur warga lho Pak, sanes kula lho Pak. Pokoke sing baku ki camate ya kudu nanggap lho. Kowe iki tak promosike kok. Kowe Pak Camat nanggap tenan kowe melu apa ora? Ya melu wong ya rombongan kok ya. Lah ya gene ya butuh, wong kere kok sombong. Kowe iki rung jagongan karo Pak Camat to? Burung. Aku mau jagongan sore mau nalika panjenengane sambutan. Nggih. Panjenengane Pak Dalang insyaallah mangke duka mantun napa syukuran kula badhe wayangan nimbali Ki Cahya Kuntadi komplit klasik tanpa dagelan. Pak Camat niku. Pak Camat pinarahe teng pundi to? Pak, pitados boten pitados, wayangan tanpa gareng udan deres, Pak. Niki mergo enten kula udane mandeg. Iya. Duka- Nek mau karo Pak Camat ditambahi ya. Apa? Kula ngusulke mbok mawi dagelan gareng-gareng. Oh nggih, siap mawi gareng pacitan. Pak Camat ki ora seneng sing kawe. Senenge sing original nggih Pak Camat. Gareng ya original. Heeh. Oh. Tandane gareng original ki apa? Ya biarkan penonton yang menilai. Oh iya. Jangan saya yang menilai kok ndak dikira aku sombong. Heeh. Jadi yen aku ngene iki yo apapun saya lakukan setulus hati, Mas. Nelek dalang ngeten lho Mas Gareng. Pamane bapak kula Mbah Sukron Suwondo ya. Panjenenganipun sampun senior. Ketika ada generasi kaya anak-anake kados kula lan generasi muda, pasti akan didukung, disurung supaya lebih eksis.
padha kali jenengan, gandeng jenengan pun dadi gareng sukses sing original, kudune yen muncul gareng liya-liyane, sing liyane ditawakake men iso laris. Ya kuwi benar. Dan saya sudah lillahi ta'ala nurunke ilmu maupun figur gareng. Kowe ngerti? Iki cerita sesungguhnya terjadi pada diri saya dan ora munamuni iki terjadi di tanah suci, Mas. Piye kuwi nalika jenengan? Nuwun sewu kula crita riyin nggih. Nggih. Rikala kula teng Masjidil Haram, teng Masjid Masjidil Haram, Nggih. kula salat teng jaba masjid. Niki sak ret niki mboten enten sing nganggo sajadah, siji-siji mboten enten sing sajadah. Nggih. Delalah enten wong manca, kula mboten ngerti niki wong pundi. Nggawa sajadah digelar teng ngarep kula. Dheweke trima salat ora nganggo sajadah. Niki sing dadi kula terus nurunke ilmu gareng teng wong liya nggih niki. Mergone napa kula terjemahke, Mas? Nggih. Sakmono akeh wong sing disili sajadah goraku dheweke dhewe ora nganggo sajadah. Berarti saya harus memberi tempat pada orang lain untuk beribadah miturut kagunane utawa kebisanane dewi-dewi. Oh ngono. Ning aku malah tuwuh tandha pitakon penuh dengan pertanyaan. Pertanyaanmu gak Banyak jamaah di situ kenapa yang diberi sajadah kok panjenengan? Apa mbiyen nuwun sewu aja nesu lho. Sampeyan ketika haji ngene ngangge baju ikram ngene jenengan nggih raine putih ngoten niku. Yen raine ora putih. Terus Ning ragate rono nganggo rai putih iki. oh iya. Berawal dari rai putih akhirnya memutihkan hati ke tanah suci. Nah, Iya. jadi jangan gini loh, Mas. Pripun? Jangan melihat pekerjaan orang atau jangan merasa berkecil hati dengan pekerjaan kita. Betul. Tekunilah telatenono pekerjaan kita. Walaupun orang lain menganggap hina atau menganggap kecil, tapi kita serius dalam menangani pekerjaan itu, paling tidak kita diberi pelajaran arti hidup. Iya, nggih, leres menika, leres. Loh, Nggih. ngene tak rewangi kok ngene iki. Nggo makani anak bojo, Mas. Dadi jenengan cethane sampun haji gitu. Nggih. Benten kalian rumiyin, gandeng sampun haji, menawi rumiyin menika anggere jumeneng kali bintang tamu kalian sinden-sinden menika makmek. Gandeng sampun haji tur mriki Ponorogo banyak pondok, kudune ora iso ngangge cara kaya mbiyen. Demek sinden ki hobi. Kok iso hobi? Tegese hobi ki demek sinden ya terbatas pada dunia tontonan, ora tekan batine. Oh iya. Aku ora duwe perasaan utawa pikiran sing negatif. Tenan. Loh, Nyawang Mbak Tatin sing blenuk kaya ngono kuwi blas ora ana ketertarikan. ya mung ngelek idu. Aku ki meh omong resik, kemersik-resik, engko yen terjadi hal yang negatif kok ndak diwelehke wong. Lumaku lumrahe menungso. Ning paling tidak setelah haji ora ketang mung 5%, 10% ada perubahan positif terhadap diri saya. Amin ya rabbal alamin. Kowe rasa takon aku dagelan kowe munggah haji kowe terus dalang kapan munggah haji? Ayo tak balik wis saiki. Ayo. Loh, ya suwane genah sepon jenengan pamane dhisik jenengan iki memper. Aku iki munggah kaji ora tak omong-omongne kaya jenengan. Kok sik to? Munggah haji kok pathokane umur ki piye? Loh, otomatis kan ya sing daftar ora dhisik jenengan. otomatis kok kaya mobil we otomatis. Munggah haji ki ora terbatas umur, nomo ya entuk. Oh, ngono. Kari kowe niat apa ora? Niat. Wis daftar aku. Yo daftar ki kabeh wong daftar, nyelengi apa ora? Lembuh Bu Kesi sing nyekel duwike ya. Gene ya wedi karo bojone. Ora kabeh ki rezeki, Mas. Heeh, nggih. Dadi wong iso rono ki kerejeken salah satu unsurnya. Nggih, leres. Nah, gandeng enten Mbak Tatin men saya regeng men saya gayeng gitu. Nggih. Tur ya dinteni karo piyai kene aku nggumun ya. Lek sinden liya-liyane iki trincing-trincing ngono iki pamane ditresnani karo masyarakat lak memper. Lho piyayine kaya dream kaya ngono lho. Jangan melihat body. Lah terus Lihatlah
di balik body itu ada kelebihan apanya. Oh, ngono. Iya. Apa kelebihane? Ya takono dhewe, paling ora lah ya gaje. Ha iya. Sandung lamur, tetelan. Wong Pancen imut-imut niku. Imut. Monggo, dayoe teko, monggo. Mbak Titin jumeneng yo. Jangos. Oh. Wes. Aku tinggal papatno. Kelak ngoploso. Balen jatah Kami isen lah adik oleh no salin Soto bintik Suduran dan Sugeng dalu Mbak Tatin Lestari Handayani. Sugeng dalu. Nggih. Sehat nggih Mbak nggih? Sehat. demenake ya. Hah? Demenake. Oh, tenang. Demenake apa? Ora anu pasuryane ayu, pawakane ya sekedeng. Ayu. Dhuwur ora ndek ora tegese pas porsine. Pak Degareng. Apa? Aku ijik lingguh nang kono lho, urung ngadeg nang kene wis dunekke kaya dream. Sing ngonekke sapa? Sapa? Ngonoan ku to? Mau ngandake piye? Sapa? Mau nih, Mbak Tatin ki kaya ngono kok diseni mangka bodine kaya dream ngono sapa mau? Sing ngomong dudu aku. Lah sapa? Iki. Bisa bedakne ra wayang karo dalang? Kowe lempar batu sembuti bokong. Tangan. Oh ya tangane ning mburi bokong. Kok esen-esene lho. Sing ngomong sapa? Iki cangike iki. Cangiki iso ngomong saka sapa? Saka dalang. Terus berarti sing ngonekke aku sapa? Dalang iso omong mergo ditangkap karo Pak Lurah karo warga Kemiri. Kan nyalahne warga Kemiri kowe. Nek warga mriki kan orang ngarani aku dream. Hah? Karani mboten Pak Bu. Nggih. Ora ana warga kene ra ana. Wong kowe ra ana sing ngarani kowe dream tandon kok ya. Malah luwih parah lho. Lho nek lak laran timbane. Larang ki piro wong aku ora ngerti keterangane malam hari ini aku piro ora ngerti kok. Lho kowe juru kuncine kae lho. Loh, iki malam hari ini saya yang mengundang adalah Pak Dalang. Oh iya. Terus piro-pirone ra tau nyang-nyangan nih. Sing ngundang kowe iki dudu Pak Dalang. Sapa? Ya Pak Kades karo masyarakat Kemiri. Kae gur makelar. Makelar mangko iki guntinge landhep tenan nih. Ora mung gunting kuwi peso cukur. Cilik ning Cus. Nun sewu dumateng Pak Lurah lan panitia kula suwun kalih taun ingkang ngajeng menika dagelane kalih sindene ganti mawon. Lah kowe digolek pacaran malah elek-elek aku ora. Kusik. Piye? Kowe tak onekke makelar kok nesu. Lah kowe menurunkan derajatku Kok ora menurunkan? Lah kowe ora dadi penyambung lidahku karo Tatin? Apa kowe arep garengi dhewe? Loh, tegese iki paling ora ya dadi jembatan utawa perantara usaha makelar. Apa lewat kali kok nganggo jembatan iki? Oh iya. Wong iki ora ana kok aja ngono lho. Kowe ning ngarepe Tatin kowe arep selak karo kahanan kowe. Delok to, lengene wis sak pupuku kowe mosok wani kowe. Pak De. Tak ewangi, kowe tak ewangi. Ewangi ning kuwi padha karo padha mosok lengenku sak pupumu. Lho iki lho semene lho. Mendah. Ya aja ngono kuwi to. Nek jenengan lengene iki lengenku sak padha pupune jenengan, terus liyane sak padha apaku? Yo, mbuh. Ngomong ah. Aku urung tau ngilani kok. Kok ngene. Mulane jenengan lah artis. Nggih. Sinden ki artis Mbak Tatin. Ya piye carane menjaga tubuh? Le mangan aja akeh-akeh. Olahraga aja keri. Mosok malah saya lari sawah saya gedhe ngono. Pak iya. Ada. Apa-apa, sing bener Pak iya. Dalah. Ngono lho. Jenenge wong ki gedhe cilik kuwi iki relatif.
ana sing seneng sing cilik, ana seneng sing gedhe. Dadi anane sing cilik kuwi, anane sing gedhe kuwi mergo ana dibandingke karo sing cilik. Betul. Sik pertanyaannya, Betul. Reng, aku takon karo kowe jenengan sing luwih pengalaman. Sampeyan milih sing cilik apa sing gedhe? Sing gedhe. Arep ngapa kowe? Mergo bojoku ya lemu. Aku omong cilik bojoku nesu. Lah ya mulane kaya jenenge gedhe cilik kuwi rak ya senengane dhewe-dhewe to Pak De. Betul. Nek umpamane aku dadi bojone jenengan nek umpamane gedene semene rak ya malah rasah dadak anggo kasur to Pak Dalang. Iki tegese bojomu ki ngopeni awakmu. Kowe iso makmur subur. Ana lho dalang laris bojone sik tetep cilik wae. Ana ta? Kuwi lemu ya, lemu makmur ayam tentrem loh jinawi Kertoraharja. Lah kowe ora ngerti bojone Mbak Tatin. Apa? Dene Mas Tulus, awake masalah kari lunglet tok. Ora yo padake saiki wis rada lemu. Loh, sampeyan iki wis cilik Mas Gareng. Mas Tulus iki saya cilik neh. Menyesuaikan. Kok iso? Lombok tumumpan tahu. Tahune Iki. Tak ewangi, kowe tak ewangi. Ketoke ngewangi ning kok malah jelema. Mangga Bapak Ibu menawi pengen dahar tahu menika sampun cemawis. Lah menika lombokipun nggih sampun cemawis. Aja mbok tawake tak boronge dhewe. wah. Garenge rakus kuwi Sane iki. lho. Aku senengku karo genduk Tatin ngene iki lho. Bocahe ketoke galak ning sejatine atine becik. Heeh. Oh. Ora akeh sing tresnani. Kok iso ngingon jelombrongke meneh apa ora? Wis omong dhewe, aku ngelem salah. Kok sik ta? Lah ngono sapa ngerti mau ya mau dadak. Oh, aku ki omong tulus saka bojomu. Ayo Cen bojoku tulus. Lah iya. Tulus saka ati. Lah ya tulus ki bojomu to. Heeh. Tulus saka bojomu. Terus Dadi aku ora basa-basi. Lho, dadi apa anane yen kowe iki bocahe apik. No. apik apa sae? Apik sae. Sae apik sing sae. Nggih. Mbak Tatin, nggih. matur nuwun se menyapa warga masyarakat Nggih. Pak Kades barang. Nggih, sepisan kula matur nuwun kalian panjenengan. Nah, yo ngono. Nggih, karana panjenengan kula saged sowan wonten kemiri menika Pak Dalang. Nggih, kaping kalih matur nuwun kalian Bapak Lurah. Menika sampun pitados kalian Pak Dalang dikengken maklaraken kula, nggih. Lambemu padha karo gareng. Lah, Aku ora melu-melu, aku ora melu-melu iki omong dhewe. Aku ora ngejok-jok. Kuwi mergo sing mengaruhi kowe, Reng. Oh, kok mempengaruhi wong ki omong dhewe kok Lah ya ngono kuwi to lantaran Pak Dalang. lantaran apa-apa ki dalane rezeki, Mas. Iya. Kowe wis entuk pahala sing gedhe. Amin. Dadi dalane rezeki Tatin. Nggih. Nggih. Dungane piye, Mbak? Nggih, kagem masyarakat wonten kemiri sedayanipun. Kecamatan ngendi, Mbak? Jenengan. Wah, hafal pisan. Jenengan apalah? Kene iki kemiri jenangan Ponorogo. Nggih. Kemiri jenangan Ponorogo sing mirsani wayangan ora ana alangan sawiji apa. Parikan, Mas. Amin. Ngono dadi ngrangkep iki pokoke. Parikan to nganggo parikan to, Bren. Mangan roti cacahe 6. Heeh, betul. Layak lemu akeh ram. Mugi warga kemiri tansah ayem tentrem. Amin. Ono kuwi. Ngombe kopi kurang legi. Terus Iki mau lho, lagi tak ombe iki mau lho. Pariane apa? Ora Batangane. kopiku kurang legi kok. Kira ana batangane nggih. Pokoke nderek tepang nggih Pak Bu nggih menika wujudipun Tatin Titot menawi jenengan dereng kenal nggih. Nderek tepang kalian kula menika Tatin Titot saking Sentolo Kulon Progo daerah istimewa Yogyakarta nggih. Enten iki. Apa ngopo? Aku kan ngarani istilahnya kowe triple T. Apa triple T? Triple T apa? Tatin Titot triple T. Tatin Titot. Papat malah. Oh, malah papat ya. Heeh. Catur netro. Catur netro. Nggih menika mbok bilih wonten pamundutan lagu napa-napa Pak Yoyo. Siap, Mbak, menika kula waos riyin. Saking paguyuban driver ambulan desa sekecamatan Jenangan siap mengangkut gareng. Ora ding, kleru tak tambah dhewe, Reng. Sorry, Reng.
Nah, saploke entuk gareng cadangan. Lagunipun tembang kangen Kring Sret Budal. Lah niku semboyane. Nggih. Kering sret budal. Nggih, mergo hubungane kalian kesehatan lan kasugenganipun tiyang niku. Amin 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 amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending tayub kalajengaken sambel kemangi. Kula kintunaken grup PKK Sekar Melati. Saking kula Pak Harno Krajan. Mekaten saking kula wassalam. Nggih. Saking kula ki apa Mbak Rapati jelas iki? Ki apa iki? Jane iso maca apa ora iki? Tulisane ora jelas kok ora. Saking kula. Allah tunggale. Jajal iki iso maca apa ora? Oh nggih. Oh nggih piye? Pacane apa kok oh nggih? Lah iku oh nggih kok semrawut. Niswi. Oh, Apa? Niswi. Piye? Glebot Kerajaan Kemir. Pak D sing bener le maca iki. Misni. Misni. Nah, Saking kula Misni glebot. glebot Pak. Pundi Bu? Glebot. Glebot Kerajaan Kemiri. Oh, Ya. nggih. Menika nyuwun apa? Aku wedi ana duwite. Dengaren biasamu. Ya wis kene ora apa-apa. Kekuasaane dalang aja ngono kuwi. Keren. Oh iya. Saru. Tatin kaya ora ngerti kae bengi dalang. Terus Yen awan dadi kotak masjid. Ora amal. amal. Salam Mas Cahyo, kula nyuwun gending podang kuning dipun bawani. Nggih. Sesideman dipun bawani gending niki kula kintunaken dumateng PKK Sekar Melati Krajan. Matur nuwun ibu-ibu sampun ngladosi kala wau. Nggih. Mau ya wis foto-foto ta Pak D. Wis. Aku seneng diapit ibu-ibu sakmono akeh rumangsaku aku ganteng dhewe. Kok ya ora ana liyane kok ya mergane. Kula Mbah Untung sing Mbah Reksa. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagunipun Rengu kula aturaken dumateng Pak Dalang matur nuwun. Nggih. Mang pilih Mbak Tatin sing pundi? Rengu bisa, sambel kemangi bisa, tembang kangen ya oke, podang kuning boleh. Nggih, napa Pak Bu? Podang kuning oh nggih. Podang kuning ayo Mas Dar malah ongklang-ongklang. Wah, jan dar sini. Malah ndelokne bae lho. Ngagem bawa menika Pak. Ngono kompliti. Ado-ado tak undang kok Yogya kok. Sapa sing ngundang? Oh kowe iki omahmu lak sentolop to. Sentolo kok sentolop. Oh, sentolo to. Gareng iki jampeng. Coba. Nadyan wujud temong paksi Iso goleke tangan. Saka apike ya, Rek. Heeh. Halo manis nang Nderek lungon Pak Dalang mugi lancar ngantos tancep kayon. Salam kagem Mas Taslim. Wah, mesti. Mugi caksi lover Ponorogo. Kok jan kondang temen to iki Mas Taslim nang ngendi-ngendi ana penggemare. Pancen ki jane kancane terus kon WA aku ngono ben terkenal deh. Oh nggih menika malam hari ini juga di streaming nggih. Leres. Wonten Kunta di channel menika sampun nembus 6.000 berapa gitu nggih. Luar biasa menika nggih. cair lho. Cair. Cair apa? Niki mau saking Pak Waris Sugiono.
Ugi saking wah, iki bocah iki ndengaren. Jogja Monitor siap di Kuntadi Channel Pak Dalang. Dari siapa ngerti ra? Siapa? Elisa Urcarus Alaso. Lah iki lho, aku mbak kira ngapusi iki lho, Elisa privat iki. Oh alah. Ketoke lek aku ngejak kowe dhek cemburu. Ayo. Oh, tenang sa. Iki du tipeku sa, santai sa. Tipene Tipemu apa? Kayane ora. tipeku kaya Pak De Gareng ngene iki lho. Ora tipemu ki L300. Apa? Isuzu. Ora ya. Tipene cilik-cilik ngene iki. Iya. Sugeng laras Mbak Elisa. Ya, salam kangen penuh cinta. Ya, kok ya Jan. Wes wingken kula Mau ya iwo apa wancine aku nyambut gawe metu sop. Lah ngopo lho iki ya lumayan lho Pak De. Oh. Tolong Mbak, aku siji diwadhe tas kresek ya. Mas, aku loro ya, Mas. Iya, loro pojok kono, Mas. Goleki si podang Ya. Ipa bunga inga tiku nyanding bisa Mbak Tatin gandeng sing nembangne jenengan tur enek duwe ndak dikira aku nggo makelar atau korupsi nya tampanono. Tenanan apa ora? Tenanan aku iki kok tau giro ora. Nggih. Wong kok ora adil blas. Lho, mau ketoke ora gur 100 lho. 200. Terus Sing 100 awakmu, sing 100 nggih paguyuban Madangkara. Arep ngedekne pondok pesantren ngono. oh terus aku melu nyumbang. Ya melu nyumbang kudune. Oh, Pak De, Ade Gareng melu nyumbang apa ora, Pak De? Entuk kowe urung kok. Terus piye? Entuk sik lagi tak sumbang. Oh ngono. Lah iki berarti aku disumbangke apa disaki? Saiki sik. Saiki sik. Heeh. Terus Dilebokke ngendi sing kira-kira iso manak ngono. apike ngendi Pak Apa De? enek iki? Oh iso wae wong duwe dianakke ya iso kok. Ya mengko ya wis kumpul disumbangke. Ya, celeh kene sik ya. Dikir kok cayong kan kaya jenate. Piye? Ngapa? Arep bangun-bangun ngenteni sumbang. Telas niki wae Mbak nggih. Pripun? Telas niki wae. Sampun Oh, bola. nggih. Wisane iki gatekke sapa to ya? Aku gur ngecek ngono lho. Salamun wong ana wan. Monggo lho, Mbak. Dar lho, Mbak. Monggo. Ora usah mikirke do maem iki jajake pengen dalange pengen niku, Pak. Ra, aku iki takoni lek ngene iki gur ngombe tok. Ngombe tok ora kena maem ta? Ra. Dadi dalang sing apik iki melu tirakat kaya panitia kaya Pak Lurah ngono kuwi karo ndedonga muga-muga rampung wayangan warga masyarakat Kemiri sedaya pinaringan selamat lahir batin. Ngono. Amin. Dan ya bintang tamu barang kudune ora mangan. Nirakati sing nanggap. Aku mau wis meh ora mangan, Mas. Terus? Dipeksa karo Pak Kades. Dahar, Pak Gareng dahar. Engko aku daraki ora rahap, ya tetep tak pangan. Oh iya, Mbak Tatin aja dahar lho bar iki. Aku memang belum, ayo. Lah ya bar iki aja dahar. Terus tekan kapan? Yo nganti sak rampunge wayangan. Terus nek aku semaput sapa sing gendong? Aku. Ning ora kuat ding aku. Kene mengarek gendong lho ket mau. Tatin aja mangan, mengko lak dipangan. Ayo. Monggo, podang kuning Mbak Tatin titot. Yuk, kados. Iso awan ning omah
Desa Tenggarong seberang Sugeng Laras, Pak. Oh. Ayo nih. Siap Mbak Tatin. Mangke jenengan kudu fragmen karo Pak Gareng niku kersane panitia ngoten niku ning jenengan bisa menyusun kekuatan dulu istirahat sebentar. Oh iya. Lakonnya apa ya nanti ya kira-kira ya? Ya. Hitungan dhewe. Terisirah Pak Dalang. Terserah. Ah iya. Aku gak apa-apa tadah kok. Wong jenenge wah jan. Oh ya ora maido ya ditimbali nganti tekan kene suarane ya tus becik apik Mas. Cetha intonasi terbaca. Nggih. Ambak nuwun saya piyayine pancen ya rada lemu ning lelewane iki pancen milangoni. Mula akeh piyayi-piyayi sing gemes karo Mbak Tatin kuwi, ngono. Heeh. Pancen sapa jenenge iki? Tatin. Tatin. Titit apa? Titot. Titot. Heeh. Iki memang anu apa petingane nggon swara. Iya, Oh. Wah, nek yo ngladeni Tatin wis menggeh-menggeh aku wisan. Mergo apa? Umur. Ya. Jejere wis sumuk lho iki Mas. Jejer tok wis umur. Sumuk kaya cedak mesin open kok. Saking semangatku. Nggih. Nyobi gamelanipun ingkang pelok. Ha, menika niki kagungane Mbah Sukron niki Mas Gareng gamelane. Oh, niki. Gamelan sak wayange nggih Mbah Sukron. Mbah Sukron. Gen kula pun bidal teng Grobogan mriku. Nggih. Oh, tak kira gamelanmu karo wayangmu mbok gadekke. Pak keprok. Kuwi Mas kawin kok ngawur ora. Lah mek kawin wong jane yo nyandak lho kene kono awan bengi. Awan bengi Wah. yang malam. Wah gedhen iki. Ya wong iki bapak dhewe sing duweni ora masalah. Betul. Pak Sukron Suwondo. Nggih. Mbak Birgita, yuk berdiri. Tak tang tak dang dang dang. Oke.
Sak birnden. Mbak Birden. Ya, iki sak putramu ketok umurane Mas Gareng. Oh, tua anakku. Iya ta? Tua anakku. Nggih. Tua anak sing ragil kowe mungkin kowe kalah tua karo anakku. Wah, jan sinden saiki iki nom-nom ayu-ayu. Heeh. Disawang enak, Suarane apik. suarane apik. Heeh. Mung sayange go siji. Apa? Ora gelem karo aku. Ya gak gelem aku. Saman wedakane putih kaya ngono kaya Walid ngono malahan. Kowe ora ngerti kok yen kita ilangi wedakanku malah saya elek. Ora jenengmu sapa to, Nduk? Nggih kula Birgita Ayu. Bir kita. Heeh. Ora kowe iki candi. Kula Kediri Jawa Timur, Pak De. Bir kita iki apa kowe anake Walanda? Ora. Lah kok jenenge Bir kita? Ya kae pakku mergo kemendemen mangane dadi aku, Pak De. Oh, dadi bapakmu mau beber kemendemen Heeh. terus anak-anak kowe. Ya ketoke ya ngono, Pak De. Oh, ya mula Piye tanggoku ngono? bener tanggoku kae jenenge Chong Yang Jin. Apa kuwi? wi? Bapake mendem Chong Yang metu anak siji. Yo. Oh, nek ora apa-apa. Masih apa-apa kuwi jeneng kuwi wasiat saka wong tuwa. Heeh. Mesti Lah Mbak Birgita iki cara buah apa Mas Gareng? iki sing diarani buah anggur ya iki. Ah iya. Urung dipangan disawang wis seger. Oh, iya. Rasane iki seger. Lah Mbak Winong iki cara buah apa? Iki Heeh. klengkeng. Kok iso klengkeng? Ketoke lak bong. Ketoke kokoh ning sejatine manis ning ati-ati. Kowe yen mangan klengkeng ora waspada ngletak kentose kuwi bahaya. Lah lek keseleken, Lho, keselek kelengkeng. kok kelek to iki? Klengkeng kok kelek. Kelengkeng. Klengkeng yo ora mangane siji-siji. Ngono. Ah, iki klengkeng. Lek Mbak Dian Munasirah cara buah apa? Iki, Nggih. iki jeruk. Kok Jeruk. Jeruk iki lagi disawang wis nyenengake. Heeh. Nadyan ora mencolong ning disawang tok iki nyenengake. Oh, Menyenengke. Lah jeruk kan akeh enek sing legi, enek sing kecut. Iki jeruk apa? Aku ora ngerti wong aku urung tau dilat. Oh. Bener. Kok takone wong iki. Ora tau dilat, biasane dilati desel kuwi ya. Ya ora to. Terus kuwi Mbak Okfa cara buah apa? Iki Ah, pir. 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 Pir to? Pir. Pir iki yen tuku wong iki dikeki ya pir. Oh iya. Pir, buah pir. Ah, bojoku, awas nganti elek. Jambu weton Demak. Wah. Berarti Nyeger. jambu air. Jambu air weton Demak nyeger ati. Oh iya. Mbak Tutik kayak sebelah ibu ke sih. Nah, iki. Tapi kudu Mbak Tuti apa Pak De? Apa? Melon. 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 Nadyan wujude jaba ki keret-keret. Oh. Ning yen dibelah ngono ki dipangan seger rasane. Oh, melon. Melon. Iya. Mbak Lia, Mbak Lia. Mbak Lia. Lihat sing di Sebelah Di Mbak samping Tatin. Mbak Tatin. pace. Kok sia-sia. Kok mbok sia-sia Kok wi? sia-sia piye to? Buah. Pace apa manfaatnya? Pace ki iso digo jamu. Hmm. Jamu apa? Jamu penurun darah tinggi ya. Karo gak tau ngombe. Gak tau ngombe kok. Ora tau ngombe to? Gak tau. Engko yo dombe bareng yo. Pace itu ono manfaate, Mas. Iya. Betul. Dan kepiye-piye sindianmu kabeh bermanfaat. Loh, lah Mbak Tatin urung cara buah apa Mbak Tatin? Mbah ora wani. Lah kok gak wani? Gak adil engko. Kok tak onake buah mekrok yo. Wis mending ora wae Wah. aku. Ah iya. Ning tenanian bis kita iki isih sekolah wis lulus yo saya. Sampun lulus Pak De. Sarjana seni niku, Pak. Niki luar biasa pesindian ingkang pun beto Mas. Cahya. Tadi menika S1 semuanya. Nggih. Loh harus niku Pak De. Seorang wanita itu Sing harus S1 berpendidikan. niki tutik tok niki. Niki Mergo yen siji pilek. Ya kabeh S1, kabeh Nggih. S1. Loh, niki Mbak Dian malah
magister seni. Magister S2. S2. Jadi ojo sok nyepelekke dan jangan memandang rendah seniwati karena Betul. sekarang sudah sarjana. Nggih. Nah, nggih. Iki Mbak Birgita Nggih, Pak pamundhute Dadan. ya kuwi tembang kangen. Nah, nggih. Monggo langsung kemawon diaturake tembang kangen kunjuk dumateng sedaya kaya para pamirsa, para lenggah ugi ingkang monitor wonten ing streaming YouTube. Wah, ya matur nuwun. Delong-delong sik ya, Mas. Delong-delong sik ya. Ayo sindane mike diangkat semua. Ayo. Ayo. Mike diangkat kabeh. Wah, aku jan agar wajine nyanyi jan kaya juragan. Iya. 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 Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau Malaya. Tak pernah ucap hancur hatinya bersepai. Harimau, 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 harimau Malaya. Saya.
Hei. Gumiak regeng gumarenggeng. Cocok karo suasanane Mas Gareng, dasare ya piyayi kemiri kene ya piyayine sayuk rukun cancut gumregut anggene bebarengan karo Pak Kepala Desa mbangun desane. Nggih, leres tur niki nggih suasanane lak Jawa, bar Jawa nu adem dikeki sing bangsa anget-angetan. Ah nggih, dawuh leres. Ngeten iki wah jan bir temulawak iki mau jan. Bir kita. Bir kita iki jan wis ora buang samubarangi. Nggih. Pawakan becik, rupa ayu, swara ya kepenak dirungokke. Nggih.